Tutul. Bus kitchen ya. Bus kitchen saiki. Ya mbus ki lojen saiki live kancane iki sampe do mbas mbus ki dadakan ra karu-karuan. Mbus fansnya. Paket arek loro ki piro ya? Piro Yunel? Apa? New Arsaka Indonesia kalau paket berdua berapa? Paket berdua. Mangan geprek, Bos. Butik yang sedang berbunga, yang sedang mewangi. Udah habis. Iya. Kenapa? Iya? Ayah dijambak mama. Maksudnya? Terus? Terus? Ya wes di kesana tuh kok bisa. Ayah dijambak mama, ayo ngapain kamu? Jujur. Kamu ngaku nggak? Kamu ngaku nggak? Kamu ngapain dijambak? Berarti ini kan? Ini kan? Ora aku maksudnya laras ki manggil lho. Apa? Ya ngono. Ingin aku mangan paru mang lho, ndas ngeluh sampai saiki. Kok iso? Kolesterol aku kali. Memangnya Terus? Emang kolesterol? Pakani jeroan maneh, tak pakani jeroan maneh. Oh, mbok pakani jeroan. Ngeluh meneng. Mama dijambak ayah di kamar, cuy. Oh yo, aku mau pengerjaan gawe video sing nayo lho Yunel, ngerti gak? Sing nganggo efek jeroane ati ayam lho yo. Maksamu kotang jeroan. Imang tak, iku paru ge mang lho. Tiba-tiba tak saiki doyan ngene-ngene iki yo. Aku kok soalnya seneng jeroan-jeroan iki aku seneng. Iya, aku seneng kolesterol. Aku seneng jeroan. Nek paru aku lagi mangan mau sih. Oke. Aku yo wis anane. Iya, aku pingin sing gue nyanyi terus enek isi Doni Blason terus lagune Ayo iku lho. Iki yo nek nang omah, nek panggung yo. Nang panggung kok cacau. Sing FYP ku nang panggung. Andrum. Wajane jebol. Iya toh, jeroan iki lho, nempel ati. Wis saiki masak jeroan. Iya. Enak nih. Mango, paru mang lho, mesake man toh. Oh, sampean ngat. Anget nek. Timboi lombok enak. Iki wis pedes wong donae pedesen kok mau. Yunel tuh bendi. Yunel tuh bendi takok. Ben semande. Dari Mas Riko istri idaman, malah diundang kat ki mang ora mlebu-mlebu kok. Mlebu ya.
ayo ora diterima kok. ayo podo mangan dan imbo sego Tep kok medun iki lah tep karo nang gipen Nari iki. boy nopo imbo dewe Aku arep maljum dek yan jere Mas Eko ngono Yuna. wes ya aku pernah buat makanan masih pakai kulkas jadi nggak mubazir Galaxy thank you. Lah laras ning ndi mau? Orang thank you. atau memang pindah ke lain hati dari aku harus apa masa sih aku diam saja bandreku wis adem gitu mau jadi njaluk ngeloni kok malah njaluk mangan dadak lesu bocah aduh lesu bocah entek bandrek wis tambah adem ora enak ini kinel Yunel Apa? Itu apa itu? kok elek ya kok sih kayak gak over tripodnya mama mana Judul lagu Sembok Puter. tahu kamu Tak sehari pun. lagi kok ya pilih kasih Mas Lexi Yunel yo. kok kono wae penonton 1500 detail pinter banget makasih ya turu live isan ngising live isan aku ngising guys itu loh tante Yanti suruh main ke rumahmu nggak sopan nggak mau main ke rumah Nggak Kamu jangan dengerin ayammu Laras. nggak santun Wih Yunel. Oh. ini pira 250 100 koin Yunel. kira 250 bos aku udah tahu main tuh ya lopo lopo halo lah terus ikut deh tinggalan aku Selamat datang di dunia. halo cintaku Iyalah halo Allah. cintaku ya izin cai ya izin ya Ya ampun sama bibi mau dia. ya aku cinta aku tuh mbak apa sayangku Bibi saiki dodolan sepatu ya. aku pergi udah ambil film Kenapa nih? Lah kok ngurusi ngono ae kok dadak di karis. DM di komen ya Allah perkara duit awan tok makaku rongono pe duit Yunel wae kayak mangawan kok Ya wis ngrasa apa lah, lah beda Yuna lah yo duwe sampe Mas apa le. emang aku duit be ulum kok ana sing hujat aku gak ada yang berani ya ikul barang dihujat boyko tukang kendang rusui perkara live madhep iku
Lah iku li yo anu sama tak kongkon nyekeli lap malah HP ku dikelintang. Lah piye mau ngedang kok nyekeli piye? Tak kongkon ngekek nandinge iku lho, anjir. Ya nek tanggapan sampai bus dhewe urunan kowe iki. Sampai onre marah. Lah kok emosi to ya, kok aku mbok elo-elono maksudnya ya. Kok aku sing mbok jual kok malah aku mbok seneni. Ya tanggapan bus lo no pasar gue cicik-cicik wong loro. Ya tetep Resikonya kok viral, calon tetep lagi. viral lah ya. Iya caloro nek cicik kabeh lep wis. Nggo mikro. Gak ngono, kok iso aku sik. Kok iso aku mbok seneni ya wong aku sing mbok jual ya. Juale kok padahal kene germo ta. Duh, yo piye to? Kan dalam Cintaku. Cintaku, salting deh iki. Riko enggak no, Mas Riko tanggono peng 15 lho rati. Tisu dulu. Ya tisu ya. Ya aku kok mbok sawer to ya gak penak aku. Wangkul kono. Ngono. Kuwi lho Yunel yo kok iso ya Dengan ader selalu dikira iki lho to. anake ra usah. Dikei we. Ayah Handi. Sayangku. Aja percaya Klaras. Aja percaya mbek Mas Pipi, aja percaya. Iku ndile iku ki wengkek kok. Aku gak datang kok. Apa? Sing muni sing gak boleh. Om Bebe. Apa? Ngapain? Jualan sepatu. Apa? Itu jualan sepatu. Kan sepatunya banyak di belakangnya itu. Punya apa? Ini loh di sapi dan gini tuh bajunya lu enak. Apa? Ya, anu ya, tisu ya. Tahu kamu tuna alam jual. Punya apa? Apa? Tuna alam. Helm. Helm, jual helm. Kok kamu tahu? Kok kamu tahu sih? Bi, tahu enggak kamu ceritakan Ibu yo masih laras. Bi, Itu yang jual. Bang Laras ceritanya tadi. Laras mau ceritanya tadi mama dijambak sama ayah. Oh dia. Jadi gimana mau Terus aku memperagakan toh berarti dijambak ini kan berarti. Laras kok. Malah foto komen. Terus Yunel kata koi kamu ngapain tadi sampai diinceng Laras? Mama dijambak. Apa nanya? Nek lagi viral ya enten ngono bos, ya mental tebal ya. Iya, nang komen-komen endang. Bahas masalah komen-komen. Yunel, ayo Yunel Bibi iki lho kayak pencerahan. Piye kenapa? Piye? Ya yang dia kan diserang ambek netizen sing gak waras. Nah, dia harus tata. Kamu itu apa nih bose? Jadi ya wes gak usah ngurusi. Kamu itu bos. Kamu tuh yang menciptakan adanya kita ngono lho. Ya apa gak? Ngono kuwi nek. Yo. Ngono kuwi. Sing bersangkutan lu ngene. Sing malah. Ngapain boleh? Goblok jangan. Iya. Enggak ada Mas Bibi yang enggak ada Yafa. Ngono lho, guys. Wes gue tau. Klarifikasi ngono lho. Klarifikasi koyo ngopo. Jadi ngono, guys. Semprot kalau kayak gitu ya. Yo, semprot. Nek tertib lah. Konten komennya lah tak gawe konten terus. Lho iki lho, sematno iki lho keren-keren sematno. Karena
Oh ya guys, guys, viewer bucin mendu. Ngapi, yuk kita itu duet gantian, yuk kadang Mbak Mas Bibi, kadang Mas Bafa, Mbak Mas Yunel, sampai Mbak Yunel, ki gantian. Cuma memang ya Pak milih aku, ngono loh. Rata servis, makanya servis kayak gini. Di servis imron. Oke, panggul kono jeribu, kan manggul. Kayak tunggalin ngene, Bi, neng gini Bu, neng sing komen ngene. Kenapa Mbak Yanti tidak dijodohkan sama Mas Bibi saja? Sesuk duit daya yo. Menanya dujat. Bongkot orang. Aku dijat markase Java tak obong. Yo kleru neh ya, kok jujur nek ya kok gak seru, ayah yuk. Ora tak restui nek aku bujat. Bro, ora. Sing tertib teman, jadi fan yang sehat. Nanti kalau seperti itu terus malah kita tidak bisa menikmati lagu lo. Komen bagus. Kan bagus nuwi. Kok nek kangen aku mbek Mas Bafa piye nek gede. Aku biasanya wong lagi duwe HP lagi ke Suraya. Nah, ngoten lo ya. Ayah wajar gak ketemu Ini mentu saking senengnya mbak ya baru. Iya tergendeng-gendeng iku deh. Iya. Pas sampean krungu kok iki kok. Ya perkara delok lab. SMC. Alah PMC Wis udah to ngono to. Wis ras keran. Mboten. Ras turu ras. Rano embus. Lah Mas embus ya mene iki gak ngarang metu ngul dhek lagi garap. Ngene iki ra nembus ra jos blas. Yo. Termasuk wong kodot. Rasa ngono. Ono sapa-sapa yo. Termasuk wong kodot iki. Beno gene lah. Komentar komentar no gayo sepi. Maksudnya nuruti ngono ki, maksudnya ki jangan terpancing ngono lho, Bi. Kamu itu bos. Udahlah biarin aja gitu loh. Ngapain sih? Kok kowe ngengsek yo? Adanya itu ikene iso banter ning TikTok dikenal wong sak ndi-ndi lho teko Hong Kong, Malaysia, teko Taiwan, teko Taimu dhewe. Nah, jadi ini gak Anggur usah, ngono. gak usah mbok reken, Jarno. Nye. Pal-pale. Sayangku gelo, aku sayangku gelo, sayangku. Alah kabeh kok sayang lah. Ini sayangku kok, tante ini gedene kok. Alah kowe wis tuwek kono sik nama yang menak kowe. Aku mbok kon besanan Mbak Yunel. Mau di Moroto Rohman. Aku mertuane Bibi berarti. Lah aku mbok kon jandon Mbak Roman Aku ngono punya ngopi. Bibi. Perasaan piye punya mertua sebinal aku. Lah kok ngono Mertua sebinal aku. ono besane ulang tahun dijogeti pire. Besanku nek tak suketi. Ya piye ki? Cara ditugo. Masuk besan kok. Kayak ya kuwi ngene ya. Oke, sang komen elek-elek ora usah tiga. Besan kok punele ngene. Besane ayah Handi lho dikai punele ngene. Gak tahu. Tetap lanjutkan duet termahal. Aku mbak Bibi yo baik, Yuna ambek Mas Bapak. Yo wes koyo saudara semuanya itu kita semuanya. Yuk kabeh ora kok aku Mbak Yanti tok ora aku Mbak Yanti. Kabeh sak Suraya kabeh beh. Yo enggak meskipun enggak sing dadi job, sing dadi job terus yo kabeh. Kecuali Roman sing ora. Roman enggak melok. Wong kabeh yo duwe wayah. Aku punya ini. Oh, bebe. Apa punya apa? Kalau sayang Punya apa? Tidak kelihatan. Ke atas dulu. Itu lho komennya wes. Apa itu? Oh Patrick. Beli di mana itu? Ini si sana celana. Gak kelihatan tuh kamu. Malam juga nak buku ya. Beli buku. Ibu.
Kamu gak bubuk. Thank you, Mas Paido. Kakak Alia udah tidur. Tidur jangan sekolah aku mbak Ya, Soraya bikin kontennya aku lo ya, di komen ya. Duh, iya sih toh sih. Ini siapa? Ngonten sih lagi rekreasi ngono jarene. Yo, yo. Iya yo, itu bayarannya ya meta tak gening lancar so. Bayaran Facebook lu geng lencer. Konten sih ya. bayaran Facebooknya 22 juta per bulan piye toh Yo, so tak gening lancar yo. Kontennya ya, dengan yuk ya. Ayo nah, ayo so. ya jejak Nang ayo kalau nggak di teweng menju Apa kuwi? Tolong mau. teweng Tang menju mangu. Ini aku krungu-krungu kok ono Duva Lover yo to ra to. Iki nek Duva iki. ono anyar nih kan Anyar lagi gawe gak mau kok. Dovan. pengen muntah gue Duva. Tak gestor itu ya. Dona komen yang ini, rungo. aja ngrusoi dona terapi aja ngrusoi dona terapi ku ujian wong rumah tangga ono wae Dia komen Guyon. Halah nek gak ngono ya gak seru. Kita harus mencari guyon. Kadang yang gak kayak kita pengen di posisi kita. Jadi kita yo. Ya iya. Ngono. Iki lho, Putri Wulandari lo blokir ya lo. Kamu harus berterima kasih sama ayah. bu badai terus ki lho diserang ke mau langsung ngegredeken mergo tak caci maki tak kongkon Sunan Bonang Apa nek omongnya tambah aku mengunten lho nek omongnya. Ya ujung Isra kita mangane. Mau ngonten kok koyo ora cair ya kosok. Orang bedain. Nah, yang ini. Apa konten Rohman apa tak konten? Iki lho komen mau kayak gagu malju Sapa ku? sapa kuwi Roh aku sapa kuwi sing komen roh aku. Ndi le? Masih jenenge mau